Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina faulaika lahum adzabun muhin. Walladzina hajaru fi sabilillahi tsumma qutilu aw matu la yarzuqannahumullahu rizqan hasana. Wa innallaha lahuwa khairur raziqin. Waladina te wong akeh kafaru kang nglakoni kafir sapa ladina kang yo nglakoni kafir sapa ladina wa kadzabulan korona sapa aladina bi ayatina ing pira-pira ayat ingsun faulaika mengkono kabeh iku lagum gedhe ulaika adabun siksa muhinun kang nginakno kang menghinakan syadidun tegese kang banget bisa babi kufrim lan sebab kekafirane aladina. Waladina te wong akeh hajaru kang padha hijrah sapa ladina hijrah fi sabilillah ing dalam dalane Allah taatihi tegese taat ning Allah mimma kata sange Mekah ilal Madinah ti maring Madinah summa kutilu mongko nuli den pateni sapa aladina au matu to mati sapa aladina cek dibunuh atau mati normal layar zukon nagumullah yektine bakal maringi rezeki hum ing wong akeh sapa Allah rizkon kelan rezeki hasanan kang bagus. Wa ta'rizqul hasan iku al jannatu rizqul jannati ku rezeki kang iku swarga rizqul jannati ku rezeki swarga. Wa inna wa lan satan wa ta'ala lahu wa yaktine ta wa iku khairur raziqina iku zat api-api zat sing maringi rezeki. Maknane afdhalul mu'tina yaiku zat sing paling apik nak nyukani. Sing Allah nganggep nyukani. La itu khilan nahum yaktine bakal manjingna sapa wa hum ing alladzina hajaru mudkhalan ing panggonan bidomil mim madkhalan mudkhalan bidomil mim madkhalan wa fathiyalan fathai mim la yudkhilan nahum mudkhala yardona madkhala yardona itu kholan tegese mlebu au di anto tempat yardona hu kang padha puas sapa ladina hu ing madkhal wa wa al madkhal sing yardona hu wal jannatu swarga wa inna wa lan satamna wa ta'ala wala alimun yaktine dat sing pirsa biniyatihim klan niyate wong akeh halimun tur dat sing aris sing nunda ikop nunda siksa aniko bihim manane khalimun dat sing tukang nunda gak nyidakno aniko bihim saking nyiksa ning alladzina zalik ayil amru dzalika utawi keputusane Allah ya dzalika mengkono-mengkono sing wis kliwat ayil ladzi tegese perkara kosos nahu kang nyritakno ingsun bu ing ladzi ale ka ing atase sira wa man tisapani wong ku akoba iku nyiksa sapa man nyiksa jaza waman desapane wong kok aku beku nyiksa sapa man jaza tegese males sapa man minal mukminina saking pira-pira mukmin oleh males bimis 5 kelan sepadane perkara uki bakang den siksa sapa man bihi lan ma oleh den siksa zulman krana sikap dolim minal musyrikin saking pira-pira musyrik eko talahum tegese merangi sapa man hum ing al musyrikin kama qatalu kaya oleh merangi sapa al musyrikin hu ing man fi syahril haram ing dalam bulan haram fi syahril muharram ing dalam bulan muharram summa bughiya alaihi mongko nuli den lacuti sapa alih ing atase man minhum saking kufar utawa musyrikin ai zulima tegese dzalimi sapa man bi ikhraji lan den usire man min manzilihi saking panggonane man layan surat nahu wah yaktine bakal nulungi ing man sapa Allah inna wa satamna wa ta'ala ulafun yaktine dat sing akeh nyepurane anil mukminina sing pira-pira mukmin khufurun terake walase lagu maring mukminin ang kita lihim saking merangine mukminin fisyaril haram ing dalam bulan haram zalika te mengkono-mengkono pertolongan ai zalika nasru tegese te mengkono-mengkono pertolongan iku ngene bi annabuh lan saat temne Allah Ta'ala iku yuliju nglebokno sapa wa alaila ing wektu bengi fin nahari ing dalam wektu rino. Maksudnya sebagian jatahe bengi dilebokno rino. Wa yuliju lan nglebokno sapa wa Ta'ala an-nahara ing jatahe rino fil laili ing dalam bengi. Ayat tukhilu. Tegese nglebokno sapa wa Ta'ala kulane saben-saben suci min huma sange lan nahar fil akhir ing dalam liya. Bi ayazida gambar arep nambahi sapa wa bihi bil akhir. Lawa dalika utai mengkono-mengkono ziyadah. Manane ikta ziyadah. Iku min asari kudrati ta'ala wis setengah sanging bukti kemampuane Allah Ta'ala alatikang biakain kelan kudro an-nasrute pertolongan wa nawahalan satamne wa ta'ala sami undat sing midang kedua al mukminina ing dongane pira-pira mukmin basirun tuntat sing mirsani bihim kelan mukminin haitsu ja'ala sekirane gawe sapa Allah Ta'ala fihim ing dalam mukminin alimana iman fa ajaba mongko nyebadani sapa Allah Ta'ala doa ing doae mukminin
Dzalika te mengkono-mengkono kabeh dzalika nasru tegese te mengkono-mengkono pertolongan aidon kelan mana iku ngene. Bi anna wa kelan sak temne Allah taala wa ya Allah iku al haq iku zat sing hak, sing bener-bener nyata, sing bener-bener wujud. Asab itu tegese zat sing abadi, sing wujud, sing hak. Wa anna walan sak temne perkara ya tuna kang padha dakwa, kang padha nyembah sapa ladina. Bilya iklan ya wa ta ilan ta wa anna mata tauna ayabuduna tegese nyembah sapa kufar. Min duni sangin liyane Allah wa utawi ma ya'buduna min dunihi al-asnamu pira-pira watu ta pira-pira berhala wa yumai wa al-batilu barang batil azailu tikse barang sing ilang wa anna wa halan satamne Allah taala wa ya Allah wa ala liudat sing agung ail ali tikse dat sing agung ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara bi kudrati lan kekuasaane Allah al-kabir tu zat sing menangan nggih utawa sing agung sami aladzikang manane ya suruh kang dadi cilik apa kullu syai'in apa saben-saben perkara siwahu kang saliyane Allah alam tarono to ora ngerti sira Allah taala satuna wa taala wa anzala nurono sapa Allah ta'alam tegese ora ngerti sira Allah anzala minas sama isang langit makani banyu mataron tegese udan fatus bihu mongko dadi apa ardu bumi mukhtaratan hale ijo binabati kelawan tetukulan tanduran. Wa hadza utawi iki ku min asari kudrati setengah saking bukti kekuasaane Allah. Inna wa satuna wa ta'ala latifun dat sing welas fi ibadi lan pira-pira kawalen Allah fi ikhrajin nabati ing dalam ngetokno tanduran bilma iklan banyu. Khabirun to dar sing pirsa bima iklan perkara fi kulubim kang ing dalam atine wong akeh. Inta takhiril matori nalikane terlambate udan. Lahu tetap kagungane Allah sarasan maute apa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wa malan apa wae fil ardi kang ing dalam bumi. Ala jihatil mulki yang atasi arah miliki atau ala jihatil milki yang atasi arah miliki atau arah ngerajani sang mawad wa anna woha wa inna woha lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa anna woha lan satuna woha ta'ala wa inna woha lan satuna woha ta'ala iku lahu wa yaktini ute Allah iku al-ghani iku dat sing sugih an ibadi sangi kawulane Allah alhamidu tu dar sing terpuji li auliya iki gede pira-pira kekasih Allah. Alam taro eta alam tegese ra ngerti sira ana wa satamna wa ta'ala usakhara ngatur sapa wa lakum gede sira kabeh mak ing perkara fil ardi kang ing dalem bumi. Minal bahaimi sing pira-pira kewan wal fulkalan ing prau aisufuna tegese pira-pira kapal to prau tajri kang lumaku apa sufun fil bahri lan perkara. Lirukubi koron numpak wal hamlilan nggawa barang. Kabeh iku diatur bi amrihi lan keputusane Allah bi idzni tegese lan izine Allah. Wa yumsiku lan nyekel sapa wa ta'ala as-sama ing langit min antaqoa ai bi an la taqoa supaya ento ora tumiba apa arat eli Allah taqoa supaya ora ceblok apa sama alal ardi ing atase bumi langit iku diurusi pangeran dikendalikan supaya enggak jatuh alal ardi ing atase bumi illa bi idnihi kecuali lan idine Allah fatahliku mongko rusak sira kabeh utawa tuhulaku mongko den rusak sira kabeh. Inna wa satamna wa ta'ala binasi klan manusa wa raufun iktina aga walasi rohimun tur tegesi aga walasi fitas khiri ing dalam ngatur wal imsaki lan ngeker. Wa huwa ta'ala alladzi zat ahya kang uripna sapa latikum ing sira kabeh bil insya'i klan wujudna pertama summa yumitukum mongko nuli matana sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh intan tiha ya jadikum nalikane entek ajal sira kabeh. Bareng ngono sumaya iku mongko nuli nguripna sapa wa kum ing sira kabeh dal ba'si nalikane tangi sangka kubur. Innal insana sak temene manusa ilmu musyrik kang musyrik kula kafurun iktine akeh kafire. Akeh oleh ngingkarine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah bitarkihi kelawan oleh ninggal kafir ninggal tauhidahu ing nyuwicekno Allah tauhidahu ing nyuwicekno Allah. Mun kula terangno masalah hijrah masalah walladzina hajaru fi sabilillahi tsumma qutilu aw matu la yarzuqannahum wa rizqan hasanah. Terus ayat niki turun dalam konteks hijrah sing nyata terkait ruang dan waktu. Terus kita tahu nak Madinah Mekah niku saniki dihitung 460 kilo, pinten 460. Jadi secara fisik jelas tiang hijrah niku menempuh jarak 460 kilo. Niku wonten sing dibunuh orang kafir dibantai di tengah perjalanan. Ada yang mati normal karena kecapean. Sing ngalami niku sedanten tetep diwales Allah rupane napa swarga. Kemudian setelah tahun 10 Hijriah
Ya, tahun pinten sedasa napa Hijriah. Berarti Nabi sudah umur 62 hampir 63. Mergi kula nate ngitung nak umur nubuwahe Nabi 40 tahun. Teng Mekah niku 13 tahun dadi Nabi. Berarti Nabi pas hijrah niku tahun pertamane niku 53. Nggih, tahun pertamane hijrah niku berarti Nabi umur pinten? 53. Berarti kalau tahun ke-10 ya Nabi sekitar 62 nginjak pinten 63. Nah niku badha Fatih Mekah niku tanggal 10 Ramadan tahun ke-10. Ya Fatih Mekah rata-rata ulama ngitung pinten 10 Ramadan tahun pinten ke-10. Niku Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Saiki ku ora ono hijrah sause secara fisik hijrah wis ditutup. Walakin jihadun waniyatun sing ijau karek niat ambek jihad ambek berjuang. Niki rumono mawon kula tak maca hadis-hadis sahih. Terus akhirnya Nabi ngendikan gawe kesimpulan al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadi wal muhajir man hajara mana hawa anhu. Sing darani wong Islam sing wong Islam liya selamat sangka polahe tangane lan polahe lisane. Terus wal muhajiru te wong kang hijrah ning era badal fathi iku man sapa wonge hajaro kang gelem ninggal sapa man. Ninggal ma ing perkara naha kang nyegah sapa Allah anhu sangking ma. Terus sinten mawon sing ninggal barang maksiat niku berarti statusnya disebut napa muhajir. Kemanane muhajir ninggal lah di manane nisbate fisik ya ninggal kota Mekah menuju kota napa Madinah. Berarti nak perilaku ya ninggal barang elek menuju barang napa apik. Lah niku setelah Fathu Mekah disebut wal muhajir man hajaro mana hawa anhu sing darani wong hijrah iku sing ninggal apa sing dilarang apa. Pun niki riyen nggih terus niki dadi pengetahuan. Nah kemudian ada masalah-masalah politik ya, masalah-masalah macam-macam. Atau sama nggih misalnya kula nate neliti biografi sing wonten teng Quran. Niki rungono tenan nggih. Zaman Nabi Sugeng itu selalu ada daerah-daerah sing disebut Ardisuk. Misalnya Usoyah hari ini wonten daerah jenenge Usoyah, Dakwan, Rilan itu daerah-daerah sing dicap Nabi daerah buruk. Kemudian kalau era ulama-ulama Irak sing sakniki terkenal itu ya dianggap Ardusuk. Ke Irak yang sekarang itu bekas Babylon sing dulu kota sihir. Wa ma unsila alal malakaini bi Babylon apa Harut wa Marut. Terus macam-macam ya. Kemudian ulama itu khilaf, kalau Anda hidup di negara yang enggak prospek, boleh pindah. Di mana di tempat Anda pindah itu menjadi nyaman beribadah. Ini rumah tenan, misalnya sampean ditakdir di kota Jakarta, pas kota, di situ misalnya banyak niklab, banyak maksiat. Itu terus misalnya terus pindah teng mriki teng Beduan misalnya teng desa. Tapi genti dosa ngrasani hasud drengki. Dadi nek ning kutha itu dosane pornografi, nek ning desa dosane napa? Hasud drengki ngrasani macam-macam. Lah itu terus gimana? Ada ulama yang berpendapat jika semua bumi yang kamu katakan buruk buat tinggal malah ra ono sing nyembah pangeran. Jadi sebaiknya gak usah pindah. Mboten usah apa? Pindah. Tapi kamu punya niat bahwa ikut mengisi Jakarta itu ben tempat itu ada yang soleh. Ya ada yang apa? Soleh. Wah kata. Dan itu pendapat ulama yang dibenarkan ila yaumil qiyamah. Karena kalah dengan bukti misalnya Australia pertama ada Islam ya baru kayak wong mahasiswa sing kuliah di sana. Mungkin sebagian juga ada orang bisnis macam-macam. Sehingga Australia menjadi ada Muslim dari minoritas lama-lama jadi komunitas ya, dari minoritas lama-lama jadi komunitas tertentu, lama-lama dimaklumi, mungkin lama-lama juga jadi mayoritas. Begitu juga ke Inggris. Pertama dulu orang Islam yang kau buruh, sesuai suka, sesuai kelar tuku Manchester City, tuku macam-macam, jadi bos, jadi nawa bos. Wong kafirnya sing jadi nawa buruh.
Lho nggih to nggih. Pertama wong perantau-perantau sesuk dadi wong sugih kados sinten Al-Fayyad ya. Al-Fayyad terus ilat Inggris nak darani Dodi napa? Fayyad. Niku ilat Arabe napa? Al-Fayyad. Wong sing akeh duwike wong Arab nak darani napa? Al-Fayyad. Duwike saking akeh. Fayyad itu melimpah. Nah, itu yang kita benarkan. Niki rungokno tenan. Karena kalau teori hijrah itu niki bener sampean, biar teori yang bahwa hadisnya Nabi itu tidak main-main. La hijrata ba'dal fathi. Teori hijrah itu sudah selesai. Berarti teori hijrah secara fisik dari bumi buruk ke bumi baik itu sudah nopo selesai. Yang ada adalah walakin jihadun wa niyatun. Yang ada itu masih jihad dan niat. Jihad itu pokoknya niat berjuang li'ilahi kalimatillah. Niat itu semuanya murid-murid agamanya Allah. Mboten niki rungokno tenan nggih ben sampean optimis. Sekarang kalau dibalik, misalnya orang yang sudah Islam di Inggris 10, merasa Inggris itu daerah Kristen, bu Anglikan, bu nopo-nopo, terus pindah di Mekah. Berarti Inggris sama sekali gak ada Islam. Berarti kowe ngosongno bumine Allah, sangka wong sing nyembah Allah sama sekali. Andai kan sampai Anda baca hadis itu, tentu fatwa Anda, misalnya Anda jadi ketua MUI, Islam yang ada di Inggris 10 pindah saja ke Mekah. Yang di Papua, yang minoritas pindah saja ke Jogja. Wah, nanti yang sudah kadung ada Islam akan menuju daerah yang masih Islamnya agak dorong Jawa malah nguyai segoro kan. Nguyai apa? Segoro. Mesti ngono beban ora go dhuwit malah dadi bane wong akeh kan. Boten iki penting. Makanya Nabi ngendikan walakin jihadun wa niyat. Nah, ternyata hadis itu lebih benar. Jadi era sahabat itu banyak yang ketika di Medina itu gak tertarik karena Islam banyak terus pindah ke Kufah. Itu yang melakukan itu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu pertama sahabat alim sing ninggalo Medina. Beliau hidup di Kufah. Akhirnya Kufah ganti sentral Islam, termasuk akhirnya pinter Imam Syafi'i yang pergi urip teng Mekah, teng Kufah. Pinter Syekh Abdul Qadir Jilani pergi urip teng Baghdad. Baghdad gue kawasan nopo Kufah. Mulane sanad-sanad Quran akhirnya pindah Kufah. Sampeyan saiki pikir, Quran anane Mekah Madinah, tapi sanad aline teng putih. Teng Kufah. Sanate Ibnu Katsir, tok Kanjeng Nabi ku bulet, mergo Abdullah bin Katsir niku ngaji be Abdullah bin Sa'ib. Abdullah bin Sa'ib tesih ngaji be Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngaji Ubay bin Ka'ab. Berarti munculot pinten? 4. Ubay bin Ka'ab lagi ngaji ning Nabi. Cepet Imam Asim. Imam Asim tiang Kufah. Imam Asim di guru jenenge Abdurrahman As-Sulami. Ini langsung ngaji Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngaji sinten? Ngaji Nabi. Kenapa? Karena Sayyidina Ali pindah teng Putih Kufah. Di Mekah sing pusat Islam sanate bulet. Tuke Kanjeng Nabi. Kufah sing adoh keng Mekah, adoh keng Madinah. Sanate cepet mergi wonten sinten? Sayyidina Ali. Sebab itu terus Kufah jadi sentral Islam. Kufah, Basrah, Baghdad itu satu kawasan sing saiki disebut napa Irak. Syekh Abdul Qadir teng mriku, paham Imam Syafi'i pintere teng mriku, Imam Abu Hanifah pintere teng mriku. Ning rungono tenan ya. Sehingga kita tidak perlu fatwa, misalnya orang Islam yang sekarang di Amerika, di Inggris, di Swedia, macam-macam. Asal jangan kecelakaan kayak di Swedia. Swedia itu agak kecelakaan. Pertama orang Islam di sana dikenal, kok Islam Ahmadiyah. Pertama sing gowo teng Swedia, Islam apa? Ahmadiyah. Jadi langsung di Nabi loro, semua angel udah danane. Itu satu-satunya daerah minoritas yang orang Islam pertama apa? Ahmadiyah. Jadi angel datang karena pertama yang datang Ahmadiyah. Faham ya? Itu sampai bertahu titik perkara. Jadi hadis itu ada di Bukhari, di Muslim. Mang Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Berarti sudah ada teori kalau kamu nggak nyaman di satu daerah yang minoritas, kamu harus ke mayoritas enggak. Ya kemana saja asal Anda niat baik dan ada peluang baik, lakukan. Itu ada seorang tanya sama Kanjeng Nabi, ya Rasulullah saat di sini bisa baik. Nabi ngendikan al ibad ibadullah wal bilad biladullah fa haitsu ma asabta khairan fa aqim. Negara ya wae pangeran, kabeh kawula ya kawulane pangeran. Pokoke kowe anggere entuk apik ning kono ya semukim ning kono. Nah, itu yang menginspirasi Islam Gujarat, manggon Aceh. Dagangan ya rabi barang macam-macam terus dadi Islam teng putih. Aceh sanak putune ponakane do ning Ampel, wis ning Ampel.
Terus ono Raden Fatah bidani Demak sesuai do Jipang Panolan. Sesuai terus dok Jogja, Suto Wijoyo, Badi Wijoyo terus dok sampean barang nih guys. Nanti sing ketemu, semoga nanti sing nyaman cocok. Terus nomor faktornya katut babon, mau katut jago, semoga angger cocok untuk ridhani Allah. Fahai suma asob takhiran fakim. Di mana saja kamu menemukan kebaikan, fakim, maka kamu harus di situ. Maka kamu harus nopo di situ. Kalau tak cerita sejarah, ben sampean ngertos betapa pentingnya teori hijrah itu dianggap selesai. Ketika Fathu Mekah, kalau cerita itu udah bosan-bosannya. Ketika Fathu Mekah itu tahun 10 Hijriah, disempurnakan oleh Abu Bakar. Klimaknya itu Mekah benar-benar dikuasai Sayyidina Umar. Sistem negara sudah jalan, negara dalam kendali Umar. Niku konco-koncone Sayyidina Umar sing asli Mekah niku disurati. Yang sudah hidup di berbagai daerah. Ada yang zaman itu munteng Azerbaijan, teng Tajikistan. Sing nanti suatu saat nanti jadi daerahnya Imam Bukhari sing terkenal Al-Jami' Sahih sing aran kitab Bukhari, anak turunin. Mbok kamu sekarang ke Mekah saja, karena sholat di Masjid Haram itu sebagaimana 1000 nopo sholat di masjid yang lain. Dan Mekah sekarang aman. Ini rumah dan Mekah sekarang apa? Aman. Dan beberapa sahabat yang kelas 2, kelas 3 yang tidak akabir sahabat, banyak juga yang pindah ke Mekah. Apa yang terjadi? Di Mekah bangga mereka karena fi ardil haram Baitullah. Tapi apa yang disarankan oleh sahabat-sahabat senior kayak Salman Al-Farisi? Dimatikan teori itu. Memang Mekah kota suci dan sholat di masjid Mekah sama dengan 1000 sholat. Tapi ilamu anal ardo lam utoqaddis ahad, dan kamu harus tahu bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Abu Jahal itu lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Abu Lahab lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Semua penduduk Mekah itu yang ngusir Nabi. Jadi ilamu anal ardo lam utoqaddis ahad, dan bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Wa inna ma yuqaddisur rajul amaluhu. Jadi sing iso nyucakno wong napa amali. Terus Salman Al-Farisi rati walakin nusyuru fi biladillah wa alimu fa inna ta'lim dabul anbiya. Kamu menyebar saja di seluruh penjuru dunia dan ajarkan Islam, karena mengajarkan Islam dan menyebarkan Islam itu dabul anbiya. Semenjak itu tidak ada teori sentralisasi di Mekah. Nah, delalah era Ali Muawiyah ada konflik. Ada konflik barokah luar biasa. Konflik Sayyidina Ali Muawiyah, sahabat-sahabat yang buatan daerah-daerah menuju Cina. Zaman itu memang Cina populer sekali. Nah, yang menuju Cina itu terus ada yang tersesat ke Selat Malaka. Itu terus diantaranya muridnya Sayyidina Ali, urip teng Pasai, teng Aceh, teng Sumatera lah yang jelas. Sehingga Islam di Aceh itu tua sekali, karena rata-rata sejarawan yakin Islam di Aceh itu zaman sinten Sayyidina Ali. Jadi kue buduro, jadi akhirnya artinya andai kan teori hijrah itu dipakai, tentu semua ini haram karena menuju bumi yang belum nyembah Allah, itu paham ya? Andai kan teori hijrah itu dipakai, berarti perjalanan ini haram semua kan, dari Mekah Madinah malah menuju bumi yang belum menyembah Allah. Tapi kalau pakai teori dabul anbiya bahwa menyebarkan Islam itu watak para nabi, malah keinginan kita dari yang tidak ada menyembah Tuhan kita ke sana biar ada yang menyembah Tuhan. Cuma malah tahsilul hasil rebutan tongkat masjid itu malah perkara. Mulai kalau angker kawang santai-santai kalau kira rasa urip ning Rembang mau ngalim pirang-pirang mesti mahjub. Dadi kiai ning Irian Jaya dan ning Papua, kan iso kiai level provinsi Pak perkara itu kan. Jangan-jangan kita sekarang dicoba pangeran hasud itu mergo gawane nguyai segoro, paham ya tahsilul hasil. Jadi paham ya, jadi ini penting. Meskipun kita mungkin nggak bisa melakukan, tapi sampean tahu bahwa Islam secepat ini menyebar di dunia itu barokah fatwanya Salman Al-Farisi dan beberapa sahabat. Annal ardo lam tuqaddis ahad, bahwa bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Bukti ini Abu Jahal lahir di Mekah, uripe di Mekah kelakuannya ora karu-karuan. Sing wong Madinah lahir di Yasrib pedalaman. Jadi sahabat nopo Ansor. Semenjak itu sahabat itu gak pati fanatik urip di Mekah. Mulai sahabat akabir sahabat ada yang hidup di Mekah. Malah sanate Abdullah bin Kasir sing wong Mekah. Tuwe Kanjeng Nabi dhisik Imam Asim sing uripe teng
Kufah. Lha iku sirine kena apa Imam Asim uripe ning Kufah tapi luwih populer timbang qiraahe napa Ibnu Katsir. Mergo sanate luwih cepet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku pangeran dadi kersane ngoten. Ya wis ora karepe Imam Asim wong ndi ora ora. Ibnu Katsir wong ndi ora ora. Soale roe juara untuk hadiah wis ya. Wong seneng Quran kok ngono tok iku piye. Mau ketinggi ku ya dosa, mau dukung ya tambah dosa. Wis barno. Tapi kayak ben roh duduk perkara. Paham ya, terus kula suwun enggak boleh menafsirkan Quran kecuali dengan hadis sahih. Hadis sahih paling masyhur di Bukhari Muslim itu memang Nabi berkali-kali ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin